sampai sampai Lho mengke sanono enek neng anu. Marzubin tapi sing nang kono ka napa? Abikin. Pira bikin abik ini sarane kurang mburi nang Wahab napa enek sing ngomongne lek ketika sing nyewa kuwi mau ternyata mampu. Nggih, memang ngoten no. Lah niku lho. Nah niki to wala abikin wala maksubin li riman buah biyadi wala yakdiru ala nasihi akibal abdi. Jadi mampu untuk melepas atau mengambil lagi ya enggak ada masalah. Utawa nyewakne perkara sing digosok sing kon nyewa ya sing gosok kuwi. Dadi sak bakal balik. Ini kalau kayak adol nang ngene kewan liyane sing takane dhewe sing ucul ora kena dicekel niku pokok wong iso nyekel ya enggak apa-apa niku. Lah nggih lek digosok niku kan ra balik to malah. Kan, Tapi ya wis masih aku pengen nyewakne iki. Digosok wong ya wis. Akhirnya balik deh. nyewane mano mabur. Nek cek kuwasa berarti kan dimasuk koridor umum. Ya. Qadaratu tasal. Malah hak izin niki dan juga tidak boleh bagi wanita khaid niku wau yang muslim untuk khidmat kepada masjid. Niku berarti yang syar'i. Asline ya iso cawe wedok ini masjid. Oh iya. Terus saiki anak anu. Nang wayah set. Ah, ketok lek nggih pempes kan sing disamarane nang masjid kan elek ceblok. Alwis. Tapi iki ngomongane samar iki kan ya perkara sing samar sapa sik. Lek mbiyen ki ora enek. Ora sik to. Samar iki hukumnya panggah lho, Mbak. Ora kok saiki iki ilang. Jadi khauf itu tetap ada, hukum khauf itu. Ora kok diganti. Sekarang mutlak boleh, ya ora iso. Berarti lek khauf lek wedi ngregeti masjid kok masih ora piye-piye tapi lek wedi ngregeti masjid ya panggah. Kenceng men. Iki bahkan mboten ngoten niki wae napa senajan dhek iki sentosa saking napa jenenge tawis. Nah, bro. Senajan aman kleman. Sebabnya Buntel kan yo. Ya wis bahkan dibuntel kayak yo soalnya double-double soal wesi barang. Apa mergo awake najis. Hah? Liktidaihi al-muksu. Dadi Karena maksudnya kan pasti, ora niku oleh. mengke dhek kan malih menimbulkan muksu lek ngoten niku. Lha apa? wong kan enggak oleh meneng nang masjid. Nah, Nek sing liwat oleh tapi aman sangka. nah murune sing oleh. Wong lewat niku sik makruh lho. Heeh. Bisa sing ngkai kan meneng. Tapi yang larangane ghat kan utawa nggawa muskaf utawa maca Quran kan yo ora oleh. Nggih, taklim Quran juga enggak boleh nyewa dingge cah wedok sing head niku. Ya. Tapi umpama duwe tugas ngajar terus piye ora usah mulang. Lho yo kan niate kena liyane, because dizikri kan kena. Yo. Kan Quran itu because dizikri kan kena. Itu kan yo khat-khat apa enggak ngajar. Di Al-Qur'an. Lah iya, kosdune wong ngapalan Quran kae yo oleh, lek kono ora niat maca Quran tapi ngreksa Tapi apa-apa. tang mriku sing Wahab iku jake rada kenceng. Apa nang Kecegat. Sing napa? ora lek Mau, nek enggak. dingge pancen ngono kuwi lek wong wedok kat iki enggak oleh maksudnya sing enggak oleh. Iya meneng. Lah, kaitane hukumnya ngono Lah, kuwi. kaitane murur karo muksu bedane kan lek Sing murur. sami niku muksu kalih tarodut. Nggih. Lek sing niku mek lewatan iki lek teng Bojere niku kok mlebu lewat pintu 1 keluar lagi. Lah nggih, syaratnya kan niku. Lek mlebune teko kene, metune teko kene iki termasuk muksu kan niku. Berani. Apa nek lek dhek mlebu terus mek munyer terus mek Nah, balik. Nah, soalnya apa? Ora enek tujuan liyane berarti. Ora liwat. Tapi lek dalane enek loro kono akhirnya iki mlebune kok kene, metune kok kono iki sih oleh iki diarani. Yo niku tidak harus ngono Pak Man, Pak lembunu Pak kono dikunci ya balen neh lho. Lho kok kunci deh. Kadem kok kunci deh. Ono Pak. Bojone tak mer. Lho, lek lawange tok ora apa-apa. Penting gawangane bolong. Mau lawange disendekne ora. Kuwi dengan alasan likit matil majidi to. Lawange lho dadi. Tapi lek ora likit matil majidi kan yo ora apa-apa lek kaya Gus Novel mak liwat tok. lek lewat Liwat iki lho ora apa-apa. sing nyewa. Karena wong haid kuwi terbatas. Ketika harus muksu bagaimana? Contohnya ngilangi telek. Yo, ngilangi telek apa yang megur melu aku liwat tok ya ora Tapi mungkin umpama- meneng. niku dirata. Wong wedok sing nyambut gawe dadi margot niku ora oleh nih ya. Dalam kondisi haid. Haid.
Sing ora oleh kan head. Lah iya lah pas enek petugas. Ya merbatnya aja sitok kuwi tok. Dadi gentenan. Ya penak nggo wayahe nyapu malah. Loh, bayaran Masjidnya gede iki. Masjid Masjidnya gede. Jadi lek murur cek oleh itu pun dengan atas punya zon bahwasanya tidak talwis. Lah ya langka wong itu dadi marbot iki. Wonten. Ya enak Tapi ae enak. lek sing lanang nang Biasane sekalian Enak nih sinetron. sing lanang tukang adan tapi sing wedok tukang nyapu, ngepel. tapi lek nyapu nang jaba ora apa-apa, Mbak. Nang jaba maksudnya nang luar area masjid. Nang Parane parang sian biasane sekalian-sekalian. Jadi sing wedok tukang sing lanang adan sing wedok. Padahal kudune ora oleh ngono iki. Hmm. Masa lanang wedok kerja ning nggon sak nggon ora oleh kudune. Atau kegiatan masjid dan Pas- adanya Pas manfaat kepel ketorono glebak nih. itu harus wakiat Nah. harus didapat oleh si pihak penyewa. Fala yasihu maka al istijar li ibadatin tajubihan ya dan orang terkenal ni apa salawat ya Allah. Ya Ramadhan dalam takut bidang kali mustajab bal masjid. Maka tidak sah. Sewa menyewa. Nggih. Sewa menyewa. Menyewa untuk ibadah yang di dalam ibadah itu wajib untuk niat dan ibadah itu tidak bisa digantikan seperti nyewa wong kon nyewatne. Au salatno. Aku salah lah. Iki yang berhubungan dengan fardu ain. Mama sakit ngono waris mesti ana sing. Masa perduki masa sunah ya lek salat ora oleh. Aku salatno sunah tuh oleh. Yo. Engko ganjarane nggih. Ya. Berarti kasolawat iki ora Ae dhewe biasane ora ono. Aku izin pamit. Aku pamitno. Pamit ki sapa? lek poso dipasakne ora rene. Tani wong. Yo sing ibadah perlu sunat, perlu niat yo ora oleh. Sing perlu niat iki gak Perlu niat. bisa. Kecuali Tidak haji. bisa diganti loh. Nah, kecuali haji. Kasolati wali mamatiha. Enak nek Imam diganti. Ya, kok rasa salat ae. Ora poso. Rasa Bayar. poso. Iya. Mau sugih-sugih wani bayar. Berarti nggak boleh niku nyewa wong kon nyolati utawa kon ngimami. Ya lah soalnya lek wong ini ku ngimami, pahalane yo dipek dhewe ora mungkin balik teng ngene dhewe. Iki sing lucu ki hatimu. Jadi imam lek apa imam bayaran iki ora enek. Enek prabot atau tukang azan. Imam Bisaro. Ora. Kayak bunga-bunga. Luwih gede to. Tapi kene ora jatah imam-imam. Ono ora dijatah rayaan ngono sing arep. Maksudnya jatah ngimami to. Dapat bal. Imam sholat itu tidak sah ya ijarah itu. Gak. Ya Boleh. Iya lah, gini mamane saniki Pemenang yang ngimami. mencari seseorang itu untuk dijadikan imam ngono. Akad itu berarti fasidah. Nggih, enggak sah. Betul loh. Kan di Masjid Agung kan enek kontrak. Kan malah manfaatnya tidak waqiah kepada mustajir, dipek dhewe no kali sing imame. Betul dheweke niku wonge pacane penak sing mustajir iku nek dimami dhek marem. Mundak kusuk. Ya disangone mboten bisa di Lah nggih. Nah, niku isti mboten anu, Mbah, ujrah misil ae benar. Misal. Aja diakad ijarah, maksudnya kan Ora kena tok to niku. diakad. Gambarane Maksudnya niku. ketika ngomongnya ijarah kan sering ya nang ndi-ndi nak kutha terutama. Teng mriki wonten Bang Yan. Saat ini akad ijarah kalau 11 saja kan nggak terjadi. Umpamanya imamnya orang nganggep akad ijarah, tapi sing ngongkon akad ijarah kan podo dadi akadnya. Ora kobil tu kok. Lah, niku lho. Ya saya Pak Lukman sepindah silaturahim kabeh kalipun kula rawuh sowan mriki. Pisan badhe Masjid mriku ngersakaken maghrib jatahe jenengan. terus maksudnya Bulan akadipun pripun? dipun bayar Akadipun 3 pripun? juta. Nggih. Akadipun pripun? Nggih, sabulan dipun paringi dondong pengaring-aring. Berarti kan sudah ijarah niku. Kan ra mungkin. Jenengan kula sewa,
kula kereng ngimami. Langsung wah martabatku jatuh. Disyarah mawon sae. Sarah Pak. Loh, enggak ini perlu diluruskan. Jadi ketika sementara di mana-mana itu pripun kontraknya. Ijab kabulnya antara yang ditunjuk dengan yang menunjuk itu. Saya tahu kontrake jaran apa mboten. Nah, itu makanya sementara ini pripun kasusnya. Lah yang gitu kok. Urung tanggal. Gen kula niku kula ya ora tau disewa, ya ora tau nyewa. Tapi mami terus. Lah iya panjenengane kuwi. Arep ora kuat. Bisa roh bisa nokakan. Boten. Akhir tahun biasanya Mbak. Betul. Ini kan kaitannya ketika bisyarah, ketika ujrol misli, ketika dengan ijaroh. Niku kan bedanya itu kan ketika tanggung jawab tadi. Berarti seandainya dia itu ndak dikontrak, dia disewa kan berarti kan ya sak sire dhewe. Tapi ketepaan sing dikongkon gelem kabeh mergo apa nang omah ra kangge. Wong Iya, bener, kene bener. kota bisa. Beranten kasusnya itu kan nek hak antara mustajir karo mukjir itu kan ya Mboten dirunut dulu atau ini apa proses dulu apakah itu akadnya ijarah. Kalau akadnya bukan ijarah kan enggak masalah kok kan. enggak akad ijarah kan tidak sah ketika imam. Nggih. Imam. Tapi untuk penyemangat Kang Umar. Lah nggih, tapi ketika Kalau seseorang itu bebani. dibebani jenengan saya kontrak, saya sewa untuk jadi imam di Masjid Agung Kota Blitar tiap maghrib dengan ongkos sekian. Berapa? Sajane ngeten to lek. Nah, terusan pripun cara Mboten maksud jenengan memaksa orang untuk maksud jenengan niku mboten kok ngoten. yes. Kula paham. Kuwi diakati apa to jane? Lah ora ijarah. Kan ngoten Mas. Nek ijarah ndak sah kemudian solusinya gimana? Kerasan kula nggih mboten gadah masalah niku kula mboten gadah solusine. Betul masalahnya ketika ijarah itu kan mengikat. Nggih. Nggih, langsung Kan ada karena kata. sudah disewa. Nggih. Tapi kalau umpamanya tidak berarti kalau umpamanya itu kan tidak disewa itu kan berarti dia teko yo kena ora teko yo kena, tapi nek disewa kan berarti dia itu kena hukum bahwa tidak datang dia itu Nggak bisa, nggak semata nggak diikat dengan sewa nggak bisa. Lek karena sanggupan tetap nggak harus disewa kalau sampean sanggup ngimami teng mriki. Ya janji. Janji. Lek dijanji kan Iso. itu beres. Mungkin Ora nganu. ngangkat Nggak hanya ijarah saja. Engko betungnya ngene. Masalah hubungannya kan niku iso-iso kan masalah fardu kifayah ya. Anu jamaah kan kuwi. Engko lek nang akhir tahun malah ana sabili khair. Nek kene ana sabili khair, ora sabili lah. Dadi ora jatah kok infak iki. Amin. Kuwi malah duwe tanggung jawab, Mbak. Jadi ikatan antara imam dan Tapi dia disewa salah to Mbak Bangga. Salah. Ya lek maksudnya Tapi kan sing di jatah jualan nang imam iki malah kan imam pada tercantum ning sabili lah khair. dadi lek jualan Jadi kan dana kan ini syaratnya nek ijarah itu kan ijarah itu kan si apa? Si mustajir Si mustajir itu kan dapat apa? opah. Upah. manfaat memang Manfaat. buat dia. Tapi umpama sing nyewakne sak kampung ngono piye persetujuan. Lho ora masalah kuwi akate, Mbak. Masalah Sing akate sak kampung. Lho, ora, Tapi iki wakilan DPR sitok. iki ora masalah sing akad sapa. Ora sah Jadi, akate. kemanfaatan jadi imam. Kemanfaatan jadi imam itu kembali pada imam sendiri, enggak Nah. sapa-sapa. Oh. Ganjaran itu ora bakal dipek wong desa kono enggak bakal. Sampene Sing ngepek imame bar dhewe. dijekne risalatul muawana sampean ngeyel ae. Alhamdulillah. Masalahnya Ijarah tidak boleh ya wis. Terawih ngono ya. Kok bangga ngeyel lek sing nyewa sak Umpamanya kampung. manfaatnya kembali kepada jamaah. Manfaat. imamnya Bukan jamaah ganjaran. piye? Pripun manfaat kembali ke jamaah pasti. Piye? Loh, lah itu wong wedok-wedok anake cah cilik-cilik lanange kemudian dheweke anake lanang sitok suwung sing bojone. Ngeten ya. Kula nyewa Iku wong kan. kan dadi imam. Hmm. Berarti di situ kan manfaatnya Imamnya harus malah apa-apa. manfaat imam itu toh.
Jadi Itulah. kata-kata imam itu harus menimbulkan manfaat untuk orang lain itu. Orang Padahal lain. Imam niku dipek dhewe ya dia mungkin. Dia anu lah sing jamaah kan untuk ganjaran kok jamaahe. Imam kan ada sendiri. Ganjaran Kan dhewe. akate iki Oh. ngimami. Imami. Mulai orang wayah niat ngimame masa dadi imam ya pengarah oleh ganjarane imam. Kan ngoten. Bukan masalah itunya loh. Keterikatan itu kan Lho mboten yang dipertimbangkan itu malah bukan itu di dalam hukum. Ini jawaban saya pas. Jadi hukum itu tidak bisa kita larikan pada pertimbangan kita, tapi pertimbangan hukum yang diitibari adalah itu itu kemanfaatannya tidak ada kemanfaatan bagi penyewa. Kan ngoten tok to. Masa enggak terikatnya karena guru Wis di kula wentah model piye pokoke lek nyewa imam ra oleh. Tapi lek nyewa Imam Khairuddin dikongkon tandang gaene sawah iso. kowe haredai ini. Mbah Imam lah disewa kon tandang gaene sawah. Ini perlu dikaji mamane sing makmume muarem nek dimami kuwi ngono ya. Enggak, bukan masalah Niki bab manfaat lho, Mbah. Ya manfaat. Saya diomongnya bab manfaat bukan Enggak. Imam. Sing saiki oleh ganjaran imam apa ora sing marep mengke? Nah, oleh dum-duman ganjaran imam tuh ora. Bukan ganjaran marem iki. Lah sedangkan di dalam sholat itu kan ya harus kaya apa? Berarti anu bayar mareme berarti. Ya kan yang ngarep menengnya dipajang. Kayak marem nyewa. Sapa oleh nyawang kuwi guyu nyewa. Ya lucu to. Salat Mbah Pangeran marem-marem. Salat sing saiki piye? Ra marem mau. Berarti ora nyembah Pangeran, nyembah marem. Berarti dadi bayar. Tapi Mari anu. Biyen iki nek kadise ganjaran imam oleh diwene. Ganjaran maca Quran kuwi cek kena wis disuwa cek kena. Tapi lek ganjarane imam mutlak dhewe. sementara nang anu nang kutha bukan enek ngene kasuse. Jadi hafid itu disewa untuk ngimami tarawih. Heeh. Katam enek sing sebulan katam, enek sing setahun itu separuh, tahun berikutnya separuh. Itu loh kasusnya itu. Enggak masalahnya sing disewa maca Qurane apa enggak kan itu. Ya kuwi. Loro-lorone kuwi. Ono Imame ora piye. Lek sing imamah niki kan jelas tidak boleh to niki sing dadi Lah iki kasusnya nang kutha ya. matihan. Sohe kanca-kanca sing hafid. Rahmane iya. Rahman ya iya. Nggih. Ini cara seandainya di sini tidak disahkan, kemudian menggunakan akad apa supaya kedua belah pihak itu Lah niku, Bang. Sorone niki sing golekne akad niki oleh ijarah ora? Oleh ujrah ora? Lek sing golekne akad ora oleh ujrah ketok ya wegah iki padha. Mari angel iki. Ya, golekne Pertimbangannya harus cari kol-kol sing iki kudu golek kitab sira dituku barang. Lah nek nang kol iki anake ngono kuwi Iya. dadak kon golek ya. Karena dasar yang jelas ini di dalam ijarah itu kan harus ada manfaat. Nah, manfaat ternyata syaratnya sakmono kan. Manfaat mukawamatan. Apa tau ngeten mawon lho. Anggap saja tidak menggunakan akad yang sesuai aneh. Tapi ketika tidak saling merugikan kan duitnya bakal halal toh, Mbak. Bener lho. Berapa tenisane? Engko lah ya mek bisa roh kuwi rasa. Nang kutha Bayaran. sing traweh iku lho, traweh terutama traweh. Iki bisa roe krana dingge basira. Hmm. Dadi kemarmane wong-wong kuwi. Kok nang kotane kene imame traweh ya oleh Masalah Jatah. Sing hafid ki lho, kan gak iso digenti. lah nggih masalah iki lek hukume fikih enggak oleh yo. Engko artiku barane enggak arek ndi lek panggah enggak yakat ijarah, panghaket ijarah lho yo. Lek liyane jurung buka. Lek panggah ngakete kowe ngimami ning kene tak bayar sakmene sak bulan. Terus sak suwene traweh iki tak bayar sakmene kuwi panggah enggak oleh. Nek Tapi pengen oleh. solusine ya diwehi.
ya diulang dhisik bab fikih wong apal ora mesti bab fikih. Masalahe ngono. Paling oke oleh ngene lho, Mbah. Saman tiap ngasar tak sewa tak kon ngadeg nang kono deklak-dekluk nang kono. Aja angkat imam. Tak kon wis pokok tak kon nang arep dhewe kono. Lalu banyak duitnya itu. Iya, karena ya sing ngakad karo sing gak iki pancen enggak buka kitab iki ngono. Ah, ngono. Kuwi sing diambil kaya pendapatnya Mbah Sarip luwih manfaat. Sebab memberi dorongan kepada si makmum. Nah, sedangkan manfaat itu yang diiktibar di sini hanya kemanfaatan sing Kembali kepada pihak pihak penyewa. Penyewaan Rugi nyewa ora nek manfaate. ora lah apa-apa. Tapi nang Masjid Hidayatullah iku sing imami sapa ngono? Nek sing imami kuwi jamaah oke. Akhire kotakane akeh juga karena ngono lho. Kuwi enak manfaat. Ya. Kuwi lho. Nek sing imami sapa dititani sapa sing imami? Ah mending Masjid Agung. Enggak penak. Niku angsal ijarah lek imamnya husnul wajhi. Ganteng lho. Bagus. Bon, Gus. Enten nang mriku. Enten kuwi. Enten. Golek sing ganteng, sing anu, ngono kuwi. Suarane sing penak. Kuwi. Macane sing tartil. Wih, cewek-cewek mesti semangat ae jamaah. Husnul wajhi afqah wis double. Muni bismillah ta salah iso kusuk. Ngene nyak. Sing dibaten ora Gusti Allah tapi enggak neo. Ya iki. Wis malah penyebat fitnah. Kuwi suarane ndahno yang Ah, ndak neo. Ya Bapak Krus. Kuwi ora dikrul Padahal di malah sini kan dikrul. kasolawati wa imamatihan iki kan ilate Ora barang khusyuk, wis disebutnya ngono kuwi mau. Merawat. Alasannya sudah jelas. Bahwasanya karena dikarenakan alasannya ngoten. Alasannya nih kuliah anak manfaat karena manfaat itu tidak kembali kepada mustajir atau pihak yang menyewa itu tapi kepada si pemberi sewa itu. Yastahiku dan si ajir atau si pihak yang menyewakan itu tidak berhak mendapatkan apapun. Nek haji kan karuan memang bisa dihadiahne. Walaupun dia itu ngelakonnya dengan keadaan tomak karena dawai ulama kuluma setiap perkara yang tidak sah untuk diistijar maka ya nggak sah memberikan ujroh kepada si pelakunya walaupun dia itu beramalnya tomak. Amama adapun untuk khusus perkara yang bisa diganti seperti haji, umroh, zakat, tifaro ya maka boleh untuk istijar itu. Qauluhu wa kaunuha waqi'an wa kaunuha ghairu mutadamminah istifa'ain qasdan. Fala yasihu maka tidak sah. Ya menyewakan kebun untuk karena buahnya kebun itu. Di anal a'yan dikarenakan ain atau barang itu tidak bisa dimiliki dengan akad ijarah dengan kostu. Jadi ini DE iki nyewa kebun tapi tujuan utamanya dia adalah samrohnya atau buahnya kebun itu. Nah, aku nyewa jeruk pirang-pirang lho. Jadi yang dipertimbangkan tujuan awalnya ini kalau tujuan awalnya uangnya nopo Ora kok nyewa kebune nyewa jeruk. Anu, gambaran yang bisa niku yo. Jadi sing biasa ya rambutan, durian, jeruk barang kuwi. Lah sing jeruk bisa cek mana? Jumlahku iki tak sewa 2 tahun. Wit iki tak sewa. Kebun kan witku tak sini. Lemas yang tak sewa 2 tahun. Nah tujuannya ya memang buahe. Berarti itu enggak sah. Enggak sah. Lah di aku nyewa wit iki dingge yup-yup apa dingge nganu. Lah engko kira wae tabekan iki iso. Nggih, wae ketut. Heeh, tapi lek iki pancen biasa ngono kuwi. Tapi kene kakek sing lumrah ngono kuwi, Mbak. Oh, setahun, 2 tahun. Ya, Wis nah. lek rawuh Ngono oleh ora? ditambel iso tahun malih-malih Tapi padha 2 lumrah tahun. ning kene. Oh, nang kene oleh. Oleh. Wah, hebat kowe kene. Kontemporer kene iki. Ora. Ning kene duku dikontrak, kembang kenongo dikontrak. Tapi lek ditanggapi tujuan utama si pengontrak kan mesti buahnya niku to. Iya, jelas. Berarti Jadi nggih kuwi. mboten sah nek bicara. Nah, nggih. Udah wong aja kontrak kan. Ora, kene iki Aceh iki rata-rata ning dikontrak 10 tahun, 5 tahun. Lah ya lek tujuane buahe kan. Tujuane ben aja dilihat. Hmm. Baru kambil.
kambilan aku ya tak kontrakne. Nah iki. Ya Tujuannya bukan Degan. Podo wae. Ketika Wih, ora oleh. samrohnya. Loh. Lah saiki wit kambil buahe apa? Buahe. ora kok iki digederes kok. Ora ana buahe ora. Lah ke buah manane kan yo deresan kuwi kan yo. Ora ana nang kene kita apa. Kain aku degane. Kuwi ora oleh yo dia. Embos. Mboten itu tujuannya kan beda. Kan tidak ada buah kepala. Tujuannya biasanya itu kan men aja diliyakne. Regane petung setelah panen ya ora di anu ngono kuwi aja diliyakne. Sing pembeline tujuane ben aja diliyakne kene. Pengontrake butuh dhuwit rada akeh. Lek diundhuh pendak wulan ora iso mlumpuk. Butuhe iki marai gedhi. Wah, hukumnya penak karo manut butuh ngono ya. Lha kuwi ngangge kaidah pikir darurat tutup hukum madhurat. Sip, kowe Kerajaan terpaksa. masuk Pak Eko. Wis tono dhewe. Wis dalile nanti di darurat itu bikul mahdurat. Nah. Kayak darurat itu selalu setiap hari tidak pernah. Ya, kepeksa. Heeh. Padahal rasa iso maksa. Masalah wingko sijine kuwi mesti di kedua pihak ada yang dirugikan. Ya jelas rugi, Mbak. Lah nggih. Lah saya lihat dikalkulasi pemap. Rugi sampean. Oh, no. Ridho. 10 wit. Yo kaya pas wong, Mbak. Itu lho, temen butuh dia oke lah. Mbak, Utang pas koperasi yang wong. nganaki. Nek pas wong. Aja muni sing rugi sampean dhisik. Lek Pas ora wong. brondol. Oh, oke sing mati pan. Wow. Lho. Iya kesambat. Ngono gayamu sing rugi sampean ben halal ya. Berarti wis ra olah kuwi ya. Ora oleh wis brutes entek. Kayane mare. Iki nyewa kebun, Bang. Yo maksud kebun. Lek nyewa kebone ora lemah, ora nyewa lemah enggak. Lah nyewa lemah ora. Nyewa wite. Lek kebun ya wis enak wite. Dirah wae. Lek nyewa lemah mau buahe katut ra apa-apa. Masalah lek lemah. Apaan? Apaan malah. Nah ini bikhilaf kayak berbeda kasusnya ketika itu hanya tabaan atau orang saja. Seperti orang itu Mair. apa nih istijab Wadir dadi akad yo. Musoni. ini mestinya hadona maksudnya. Heeh wong. Berarti nyewa wong wedok kon ngasuh bocah iki tapi plus engko sak apa nyusul ini. Tapi tujuan utamanya kan hadonahnya itu nyewa rambut bocah cilik iki. Dadi lek negur nyewa nyusoni ora oleh ngono. Nek mboten rambut bocah. Rambut sing tuwek. Aku cocoknya. Kuwi dikiasne yo akeh lah, Mas. Aduh, lah iki ora tepuk wis dikias-kiasne. Mek nyewa susune tok kuwi ora oleh ngono kuwi akeh nane. Sik to, iki wis jerok karo. Kok wis ora kias barang. Ya hak ora kias. Ayo, Bang. Kias iki kelas ulama lho, Bang. Kok gaya amen. Nyewa adae jerone katut nih. Ya ini lho. Tuku isi jabane katut nih. Nek sing ora oleh niku kan nyewa kandang sak sapi, nyewa kandang terus sapine ketut mesti ora oleh. Ora oleh. Lah nyewa omah sak Isine. isine kuwi ora oleh. Walaupun dengan alasan tabaan kuwi ya ora oleh. Loh, Ya sik mae to. sing anake ngrondo ayu. Lah ya kowe. Wonge ya ora. Kuwi jumbo sak wong-wonge ya ora oleh. Bang. Ngene lho, lek nyewakne wonge metu dhisik. Nyewa Oleh. lek-lekan pas Nah kuwi lek dibarane Bustanul Samrihi nyewa kebun tapi buahe lek tabaan kan oleh. Iya, anake kon metu dhisik. Ora kuwi ora ngono. Pun kula sewa nggih. Saumahe. Pokoke sinang jero kula sewa kabeh. Oke? Oke. Wis. Niku meh beda kali sing anu lek nyewa omah njero omahe nek sumure. Niku tabukan jenenge. Iki anak-anak rondo nang jero. Tiga di kiane karo sumur kuwi ora. Ya lek termasuk kaya senyewakne iki wali mujibir wis wis gawanen kan tanpa Saya tahu di bojo apa urung anake mau. Wali mujibir kayak bojo. Anake di bojo ya. Urung kok jere Mbah Sarep anak perawan nek nggih Mbah ya. Tak sewane sak. Kabar. Lek bapake muni, yo ngono kuwi kan wis Anu, dia itu belum fokus terlalu banyak masalah.
Akhirnya cedhak. Oleh Mbah. Ngongkon-kon mbah nitok ora oleh nyapa. Oleh Mbah. Pokoke wis tamjus lho Mbah, wis balik kula anak. Nggih. Oleh nyewakne anak wis balik Mbah. Kon Sanggae. mbah-mbah. Sanggaene lho, Mbak. Mbah-mbah. Iki sabuahe iki dipetik kabeh. Wah. Bek Nyewakne Mbah, budak iki kuwi. bek dak liwat bek kuwi. Nggih. Liwat teh ra ulah kene. Mbak sampean mbak. Yo. Suatu akidul ijarah, syarat-syarat orang yang akad ijarah niki. Syaratnya akad ijarah ini harus Wong ada kan. sih, nggih. Syaratnya orang yang akad ijarah ini harus ada orang yang menyewakan plus orang yang menyewa. Satu akidul ijarah, syarat-syarat bagi si mukjir kali mustajir niku sama seperti syaratnya orang yang akad bai', yakni bai' dan mustari. Hanya saja di sini siwa islami mustajir li muslimin tidak boleh menyewakan budak yang muslim kepada mustajir yang bukan Islam ya. Qauluhu li muslimin ay fa'inah, bahwasanya tidak disyaratkan baik itu ijarah berupa ain atau dhimah, walaupun ijarah ain itu makruh bukan ijarah dhimah. Wakal muslim dan juga apabila yang menyewa itu bukan muslim niku ya nggak boleh nyewakne mushaf utawa alat kharbi ning ngene wong sing saliyane muslim niku. Iki sing bahas mbuyen kan bapak apa Babek. ngene nganu Pak Jaki. Babek. Heeh. Aja kan nganu Pak. Tre ra ulah nyewakne muskap Berarti ngene wong. Cina ae ora ndadakal Quran. Lah perasa aku nek kene to, Kristen Mbak. lah. Kok nang ngene Pak Jaki kae Cina sing Islam ya oleh. Cina kafir. Pak muskap. Wong Jawa kafir ya oleh. Tahu lah. Wong Cina Indonesia negara Indonesia Cina Islam Cina. Bangsa. Indonesia ya Cina Islam lah Cina. Tapi HP-mu Korea atau Islam. Gak Samsung? itu Jepang. Terus Dagang Quran berarti ora ya wong kafir. ya malah wong Islame kudu ndang tuku. Nah, iso ndak tuku. Timbangane ihana. Cetakane. Percetakane wong Kristen duwe percetakan nyetak kitab ya. Loh, kalau percetakan niku bisa niku mengke kemungkinan ijarah lho, Mbah. Iso lho, ora bek lho. Bedil kaya Nyewakne alat perang nek rampok. Ngentak-ngentaki. Tapi lek rampoke Islam ora, Mbah. Yo. Rampok Islam ya mak. Loh, oleh. Lek rampoke Islam. Cis ya. Cis. Suratul ijaratil ain, bentuk dari contoh atau contoh gambaran dari ijarah ain itu suratul ijaratil ain ayakula zaitun li amrin ajabuka hadidar sanatan litas kunaha bimati dinar fayakul amran qabiltu. Bentuk dari ijarah atau sewa di dalam ain ayakula zait itu ngomong kepada si umat, ajatuka, saya menyewakan rumah ini kepadamu di dalam waktu 1 tahun supaya kamu itu menempati rumah ini untuk Suraya loh. Jadi gua nanya kita nih. Bimiati dinarin dengan saman 100 dinar. Kayak dulu kemudian Amr ini ngomong ke Bintu, oke. Penak iki. Wis tak tampa. 100. Ini jelas ya nih. Hadadar sanatan litas kunaha untuk ditempati. ya ini seandainya nyewa ora ditempatin oleh ora lho Gus sakniki kok omah disewa 2 tahun ndak dinggoni Amo. Bebrek. Nggih, Mbak. Tapi lek dinggene malah ora. nah niku lho jadi dek wingi nang balapan nek gegeran gara-gara Mbak nyewa nang pintu gawange man kuwi lho sing anyar kuwi lho sing blalore pas kuwi Nggih. kan nyewa nang wonge ora dinggoni gegeran sebab nek ora dinggoni rusak kabeh termasuk rumah seandainya rumah itu disewa 2 tahun kok dikunci dibayar 2 tahun ndak dinggoni Wah, itu engko malah- sah nggak sewa menyewanya
rusak loh rumah itu, 2 tahun ndak dinggoni itu. Ya karo sing duwe ya tidak indah blas. Jeneng disewa kok. Ya dikunci kok. Disewa kan ya kudu sing duwe kan ya kudu ngindangi. Kontrol. Kok dirah manfaatnya piye? Iki kata-kata li tas kuno itu wajib berarti. Lisukna. Lesukna. Nganteng-nganteng. Lah iya. Jadi li iki li amartur ya perintah wajib. Rono arah. Ngerono arahe. Lek ora dinggeni berarti wis ora dadi akad iki. Sik. Dene kene iki lho. Ki surah. Iki gorane contoh. Ngir penggambaran. Umpama Sah saya nyewa rumah. Lah ra tak nggoni ngono oleh. Oleh. Sah enggak itu saya? Pokoknya ada manfaatnya balik ini sing nyewakne ya, Pak. nyewane malah rugi kok kuwi. Ora dinggeni ya bebrek kok. Lha urusane salahmu kok sewakne. Yo. Koyo napa duwite kok. Tapi antarane uang sewa karo besok perbaikan rehabilitasi. Ngene lho, Mbah, ngene lho. Iya iki lho. Kecuali lek nyewa dirusak genah. Nah, Lah iki nyewa bah dinggeni bah ora kan wis disewa to. Ternyata Enggak sah apa ndak sewa mendak sewa. berarti sah. Pokoknya kemanfaatannya balik, mungkin kemanfaatannya kayak lek digambarnya teng imam mau lho, manfaat. Maknanya manfaat ketika penyewanya yang menyewakan itu mendapatkan manfaat. Yang menyewakan dapat manfaat gitu. Nggih, Kalau berupa duit. Ya, sing nyewakne. Nggih. Lah sing nyewa itu untuk tempat tinggal. Enggak, tapi kan tidak harus melulu ditempati. Cara jan blas ndak ditempati no. Lah wayah nyewane lho, buka lawang biyen nutup lawang. Lah ra manggen. ora dinggeni kan ya ora manfaat ta sing nyewa. Ora urus. Loh, itu akad itu sah enggak? Lah kula gambarne panggasa. Jadi ku kados mbalike kudu ma'abakoki ainihi niku pripun? Lha pan wujute kan rusake ora kok rusak. Ora Rusake kan ora dirusak. dirusakne. Rusak karepe kersane ngawak. Kersane ngawak. Kecuali lek Obat bapak anti kersane ngawak. barangnya didol. Lek ijarah Lu yang itu ngani. harus bakok ain loh. Jadi lek mungkin rusak langsung gagal di ijarahnya. Lek dimah itu bisa diganti. Jadi lek mau main yang tengah jalan rusak gagal nih ijarah malian. Kudu panggah sing duwe omah kan kudu panggah dandani. Sing duwe iki Sing duwe no, sing nyewakne no kewajibane denane. wong dhewe guru manfaat. Wong nyewakne pedae sing wajib nganu ya sing duwe, Sing bensin. sing milkun. Sing nyewa ora wajib. Lek ngilih kae Gus. Ngilih. Yang sini nyewa Gus. Nyewa apa sing lek apa nyilih apa Lek ngilih. Lek nyilihi Iya bensine kudu sing duwe milkun. Wes nyileh kon bensin nih. Wis nyili kono kono Kan kitab Kon kok bensin pisan. Soale kon bensin nih. ajru wasawa. Lek nang mriki wes nyileh ra gelem bensin. Enggak. Ayo mamane nyewa. Penyewanya itu tidak mengharapkan manfaat. Sirar pengen Pasti rusak. ada manfaat. Lara kok manfaat apa? Tujuane kok dadine. Ora ngono. Kalau untuk rumah singgah, Ngene. Contohnya. Anak toko ora disewa kabeh. Sing dinggoni sitok kok. Yang liyane itu bendak disewa wong kersane dagangane dhek laris. Ora saingane. Gak ada saingan. nah kira-kira nyonggah napa mboten? Nyonggah. Enggak no. Nyonggah nutut apa ora? Oh. Moto dia itu kan jadi monopolis. Sinona ya balik. Oh iya iso kejadian lah ngono. Alah, aja bukan-bukani modelmu rono aku kirene, rono rene. Dengan fakta niki akeh ngono kuwi. Nutup channel-channel sing cilik-cilik iki perlune pasien iki ben tumplek-blek rene. lek akad ijarahe lek
akad ijaro lho nggih. Akad ijaro saya mawon. Sakmon. Tapi akad akad liyane urusan liya. akad kemaslahatane Jadi ora. kalau kita membahas napa? Akad itu ya akad itu Lagi. akad iki lho. Minggu malah ra Kata-kata istakjar tuh haladar kuwi lho, sah apa ora? Saya. Sah. Sing jelas barang jelas mukodar terus dipasrahne ya mukodar dipasrahne toh. Adapun nanti tidak dipakai itu bukan urusannya yang Nah. nyewakan ya toh. Yang salah manfaat to, Mbak. Oh. Jenengan sing ngoten niku malah manfaat banyak apa lho toko sampingan kan ini gara-gara tutup malah manfaatnya kabeh balik tengan. Kuwi oleh. Jadi ini manfaat banget no. Nyewa toko kabeh dibuka siji sing tak anedok sing Nah, tak niku anedok, cek yang nek tutup. diomongno manfaat niku. Manfaat banget ngene dhek. Jadi kan malah pelanggannya kabeh pindah kene. Jadi mikire pun lokal tok interlokal barang. Ngoten lho maksudnya niku. Masalahnya gini, ketika itu disewa, sret, dheweke gun memakai satu orang. Itu yang tidak dipakai itu rusak kabeh. Lah bakok no mboten ijikno mboten. Tapi rusak. Lho tapi rusake napa dirusakne? Enggak. Lho ya lek ora gelem ngono ya ora usah disewakne. Lho wis disewakne kan Lah, iya ketika itu di akadnya sah tapi kan ada yang sangat dirugikan. nun sewu, bakok maknane bakok niku ketika dihilangkan to. Kecuali lek memang diniati dirusak atau didol. Lah itu maknane itu mungkin bisa menghilangkan bakoknya barang. Ya, sakniki Sedangkan pembiaran, kalau pembiaran lho, sakniki barang disewa sing wajib ngopeni anu barang ini sapa to, Mbak? Sing nyewa. Lah ora diapa-apa itu berarti maknane kene kan ra dolim blas ora apa-apa. Kalau dibiarkan nanti rusak, lah kabeh lek ditokne baru rusak. Wong dinggeni ya rusak padha. Saiki ya saniki nyewa sepeda motor. Nggih. 3 tahun tak sewa. Nggih. Setahun sakmene. Nggih. Iku 3 tahun ndak dienggo blas. Nggih. Piye ya Pak motor? Lho, panganyar. Lah, ya ora apa-apa balik ya yo to. Wah, tapi remek mobil motor iku. Mboten. Ya pokok lek nguripi pertama sing pas. Wis ora tau diuripi, ora tau digawe. Nggih ora apa-apa. Jarene sapa ngono iki rusak. Sing penting kan iki wae manfaatnya Manfaat. kembali ke Terus kira-kira niku uang sewanya saged lepas motor malih niku. Pun, lek jenengan mboten percaya, pun motor kula njan sewa njan gurne. Oleh, aku yakin. Jelas oleh. Oh njan gurne lho, lek jenengan gawe ra oleh. Nanti tak sewane. Sedina 20.000 ya. Sira ora. Jan sewa berapa tahun jan top nih tok. Kula mboten nganggep rugi. Niku kena gitu ke motor cewane. Lah kene iku motorku to. Ya garek carane nguripi no, ya alon-alon sik. Ganti uline. Terus ya diangati dhisik. Lho begitu 3 tahun ra dingin ngam langsung ngene ya bar. Nah, makanya alasan-alasan di mana rusak-rusaknya perkara-perkara itu ketika rusaknya tidak dengan tanda kutip dirusak kan tetap bakok maknanya. Kecuali kalau memang wis diniati digempur, lho mestine ra oleh. Omah lho. Ron toko ku gak digawe, ku rusak. Gak dibuka sama sekali. Iki mangke niku entek kontrak. Niku nganu duit ini tasih sakit ngono. Oh, Nah, iki lho. itu enggak sebanding biasanya. Jadi ngeten, Sebanding. Orang yang padha ora nyewakne. kula kinten nggih, kula kinten. Itu karo dinggon. Itu tetap tidak diiktibar seperti halnya imam tadi. Jadi tegriki tidak diiktibar oleh hukum. Jadi ya ketika wis istakjar tuh ya semanane ya selepas ra usah ngurusi. Kok gini, Mbak? Mulai ra kok gini rusak kudu kok gini. Loh, tidak bisa kan kita menuntut seperti itu. Jadi ketika proses-proses seperti itu di dunia mafia itu enak. Nah, dunia mafia niku jelas pun haram. Mafiane mon pun haram. Mungkin ditarik ngriki gara bathuk ngoten lho, Pak. Dikukum mono. Ki nek kasus ngene nang Banyuwangi ku enek gudang. Gudang nang pinggir segoro. Iku disewa setahun, Pak. Disewa setahun. Lah niku disekne apa? Iwak niku iwak apa? Tepung ikan. Tepung ikan. Iku kan sire dimonopoli. Jadi dilebokne kono bleng ndak dienggo sama sekali. Wah, jan ndak karo-karuan iku. Gudange ya rusak. Lingkungan ya ora karo-karuan.
Iku akeh. Niku sing jelas akad sewane bangga sah. Tapi perkara mburine niku Masalah iki kan. beda. Jadi akad sewa itu kan untuk apa kan ada kejelasan. Ada kejelasan maksudnya cara iki akad sewane tinggi toko ya toh. Enggak giliane kan juga kena. Dan tidak bisa ditarik seperti halnya akad sewa menyewa imam maksudnya aslinya dikira terus iki. Padha karo mau akad iki motor iki tak nggih momotan. Momotane sak pira kan ngono to. Lah aku lek sampe momotane punjul kan ya di luar. Padha karo iki kaya nyewa Kan meh koyo amanah kok niku. heeh. Nyewa motor tinggi neng Tulungagung kae ceritane dadak kupe ceblok kuwi balik ya ora oleh. Soale Bang, nyewa motor, aku nyewa motor iku tak nggih momotan sak kintal. Mari ngono, wayah mulih ora dingge momot, budal tok ya momot mulih ora. Mulih kudu kok momot sak kintal nah, masa ya arep ngono. Kan ya ora. Ya terserah pokoknya iki engko tak momot. Biasane aku lek nyewane tak momot iki. Wiwit mah kuwi. Lah iya ora ngomongne kuwi. Amanah niku Iki pokok dhek akad nyilih motore ora pitimae. Ora ngongkon wong ngusungi ora lek ngongkon wong usungno iki rono. Kowe tak sewa iki lima. Iki asli cetha welo-welo nyewa motor. Iki tak biasane lek tak go tak moti sak kintal. Lah apa terus engko lek ra dimoti malah haram. Lah iki kekel deh. Ndelah ora oleh momotan. Iya, karena ketika itu sah saja, sah itu ya, sah. Wis dihukumi sah. Pun sah niki hitungane sah. Bagus. Lah kita titik. Wis badingge barang dingge Surat ijarah dimah contoh dari ijarah dimah niku Ayakula Zaid itu ngomong kepada si Umar Al-Zam itu saya mewajibkan tanggungan kepada kamu